Ya, iki saiki ngaturke sing podang kuning. Podang Ya. kuning, niki Saka Pak Ratno. Nek mboten Dik Elisa menika ora mboten leres. Ora Nggih. afdol. Mboten nyes ngoten. Mangga Mbak Apri. Ya, Mbak Elisa kok Elisa. Mbak Apri. Heeh. Cie selalu terkenang. Heeh. Sing dipikir Mbak Apri terus. Embuh ya aku saiki. Apri ki nek ngechat aku sok aleman ya sok. Wong padha lanange kok ngechat aku, sayang. Aku gagas ya bukaan. Nanti dibuka bojoku ki sapa ya Mas? Iki Apri ya panut aku. Tulisannya Panut apa Apri? Apri. Oh, ya pantes cemburu ditulisi Panut ngono. Apa munyok ngono kan ra cemburu. Sembrono lho kowe. Lah ya ditulisi ning WhatsApp kan kaya ngono biasane. Kowe nek munyuk ile, aku doleke munyuk kowe trima ora nek aku doleke munyuk karo Elisa. Kuwi adikku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Loro lopo tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk, bro. Kayak kanca apa kanca sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo beruk. Hah? Lah kok iso ngejak omongan munyuk? Oh ya, berarti aku berok. Iya, bukan ateges aku. Berok. Bukan ateges apa jenenge? Bukan berarti aku ki kok paribasan serik karo Apri ora. Iya. Nek Pak Seno ki chat mbek aku atau WA mbek aku mau urusan pekerjaan. Oh, Mbak Mimin besok job. kita ketemu di Sindu Kusuma Edu Edu Park. Park tanggal Lah, sekian. Tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi Private? Lah, antarane wong Lebih lanang intens dewasa juga. karo wong wedok akhir dewasa. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimongso. Kok kulino dimongso. Nek mbek aku mau urusan pekerjaan tok, aku nek nyerempet-nyerempet moh ora tak tanduki kok. Tenan. Karepe yo apa? nyerempet, karepe nyerempet. Besok ada yang nganter tidak? Mungkin jurusan toh. Nek ra ono sing nganter pamrih meh diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanang nang kono. Wis kulino terane. Kowe jawabe piye? Aku ya langsung nek pokoknya wis menggok dalan ora tak tanggapi, ora tak bakal tak bales. Nek Oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karaoke mangkat, jak ndi mangkat aku ora aja nganti kok. Partner kerja di atas panggung. Oh, profesional. Profesional. Nek kerja ya kerja. Kerja pribadi aku pribadi nggak ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya weh ngoco to men, cethok ayu kene kok teko ngene iki. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya, Meng. Ya sedaya ki aku ngono iki Mbak Apri mung sok tak nggo Gojek. Bangane awan-awan ki nganggur ya sok chattingan biasa. Sing aku mau di-chatting lho, Pi. Kan aku nganggo bando kupu-kupu ki lho. Ayu banget lho. Ayu banget aku. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Heeh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono Eh padha karo sing diomongke Mbak Ganes we minim, rokmu ya minim samene. Rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Yo bedake lho wernane abu-abu kelawu. Zaman dhisik. Zaman dien, Masa dien. kebodohan kok. Saiki Iya, wis sowan, kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. Saiki Nak. wis mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Ayo, Mbak. Nggih, niki podang kuning Podang Pak. Elisa. Niki Ya. wau nggih wonten pamundutan janipun saking Korea. Korea. Weh. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno, lewat niku Mas Hadi. Niku Kowe ya iso basa Korea. 안녕하세요 아저씨. Oh, annyeonghaseyo. Cacano, caku cao, pu cao, san la se ca. Ya artinya apa, Dok? Bocah cawet-cawet. Nek basa Korea tanpa busana ki wuda ah. Wudai basa Jawa ya. Junedi. Kok wudo ah. Engko nek nyebrang kali ya cing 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 ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa Mas? Nyawutang. Nek basa Koreane banci pepayon banciaan. Pancaan. Nek nggon kowe mesti nek nggon remang-remang kaya ana jenenge ya. Apa? Limang watt. Aneh-aneh. Limang wat. Limang wat. Kok limang wat? Iya to remang-remang. Remang-remang. Ya. Nggih, niki Mangga. minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa. Oke, lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podang kuninge diaturke piyai liya. Oh, nggih, nggih. Ya. Kes pan kosakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhane gendaan. Oh. Kok wase semen kata-katane menjurus ning ngono kaya. Iki apa podang kuwi apa, Nduk? Lali janjine. Lali janjine. Iya. Ya. Bawase. Dina Minggu kang tak anti. Pinter. Pinter golek alasan ngandar-andar angan duka. Sik sa, sik. Ya iki ana WA ya. Kagem Mbak Ganes ya, buat Bu Guru Ganes yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur ya. Moga sukses selalu. Nggih, matur suwun saka Nganjuk. Kirim transfer 200.000 nyones nyon. Wah, lumayan. Leme apa jemuran mau ya 200.000. Mung hasil mepe jemuran ngene kok entuk 200.000. Ya ora apa-apa. Ning ya ora entuk meri rezekine dhewe-dhewe. Bejane dhewe-dhewe. Mau Bu Prastiwi wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganes. Oh, pengen ya. Besok kapan-kapan ya. Waduh, aku terus dipliriki aku lek. Wedi ya. Bu Prastiwi ya jenenge wong ngono senior kok ya aja-aja mung mepe meresi kumbahan kulino kok dadine engko goyang meresi kumbahan. Dadi ngene barang ya. Nggih, lalu. Semangat iki ana Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah nek iki nggo jaran gek panjenengan nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, mangga. Aku iki bar dolan rono dijagongi sedina nutuk digaweke kopi. Ah nyamikane ndi? Maijan doyan kok ndasmu. Kon ngletak Maijan. Mati kaya batu nisan. Janjane kowe ning Wis tak tambahi instrumen anyar lho. Napa? Trompet Ponorogo. Ono sing nyebul kok. Weh lah omonge kok. Coba suarakno sithik wae. Disebul kae. Ayo. Ayo gedunek. Aja sesek-sesek sempal cangkeme. Iya. Walah ki kok nganggo swara. Ya jebolane kuwi Mang Mantri. Ini rak persis to, mung nganggo lambe lho. Ngono. Iso ora kowe, Lek? Iso persis. Ya aku ora iso to, nduk, ora kulino kok ya. Kuwi carane Trompet iku anu. Nek Mimin arep nyuara ngono kuwi, kuwi sempritane dipitet sik. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Iya. Trompet karo sempritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Janjane kowe gelem kowe Edan ora. Rumangsaku wong tuwa kok arep tok buang. Saiki iki wong tuwa mbok deman-eman ngono lho kok terus Ora Ganes, ora Elisa. Babakan swara ora maido, babakan sopan santun mi lho, Nduk. Lah wis kene. Nesu, Ayo ayo nesu. dek dirempek bareng to Sa. Ya. Kene-kene Ya. ditulungi kowe Ditulungi, sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho ngadeg. pentingnya pendidikan Iya. budi pekerti ning nggon cah sekolah Ya saiki ya. iki. Aja nek Pendidikan kok ilmu pengetahuan umum kowe pinter Iya, ora maido. ayo. Pentingnya budi Ya, pekerti ya. iki lho. Lho rak wis Alah, kaya nah. kaya nuntun wong Lah, jompo lah. to iki nek ngene iki. Aja do dikulinake ngono kuwi ya. Ora bareng ya. Lah. Aja ngono kuwi Sopan mending santun karo wong tuwa ki Nah, perlu. mending langsung didupak ngono. Sisan ya. Dingapunten Aku nggih. gede patiku. Lek kimen nyuwun pangapunten. Ya nek njuk Kula. ngapura aja mung lambe tok. Terus piye? Tumus ana sakjroning ati. Ya iki saka ati sing paling jero. Nah, Tenan. Ganes yo njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim ya lek kimen. Bocah dorong puput pupuk lempuyang. Kok lek kimen to Mbak Mimin kok. Ya. Ya wis. Ya mbok diakoni Dek to. lagi krasa kok lek kimen. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki. Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding iki. Ketok iki anu sinyal-sinyal meh mari wis cetha iki lah. Lah aku Wes kowe angon wedhus wae kono men. Aku karepku jaga jarak ngono lho. Engko nek nganti tol iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene ngene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya, Lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok mau. Omonganmu lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Kowe iki adikku lho. Ya mbok lah nek arep nggo percobaan sik. Do edan kabeh ta. Iya. Dipun lajeng. Sing podang kuningipun menika Mbak Ika monggo. Ya, Mbak Ika. Katuran. Ya Mbak Ika podang kuninge. Ya. Ya Nduk Ika, saka produk Gunung Kidul Handayani. Nah. Nek iki wonge ora neko-neko. Heeh. Nek kula piye? Wonge alus ora neko-neko. Alus lembah manah ya, Mbak Mimin. Lembah mana? Neng ndi mangka dhewe ora tau. Nek kowe lembah mana kowe lembah hitam. Oh ya ora. Iya lembah manah kok. Lembah hitam terus tak kukup ayo main wayangan terus gelem dandan gelem sanggulan. Alah, oh gayane. Iya. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu, Mbak Mimin. Ada ucapan untuk Sindu Kusuma Edu Park. Oh. Sukses selalu, ngaten nggih. Semakin dikenal masyarakat. Semakin dikenal masyarakat. Terus memperkenalkan kepada adik-adik anak-anak untuk mencintai permainan sing aman. Aman. Terus ono manfaatnya soalnya gini pendidikannya ya ono. Oh nggih. Pun nate mriki napa jenengan? Sampun. Oh. 2 tahun kepungkur pas wayangan. Wayangan. Ya nah. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujuh temong paksi Suci di Colorado. Colorado. Amerika Amerika, Amerika USA. Lan penggemar Sukipan dimanapun berada. Sing wingi Valentine wis kirimi coklat lan sak piturut. Bang, ngono aku malah lali ra tak kirimke sampeyan. Wah, ya kok Wis tak ya ora. garingke barang ya. Momene kok coklat kok digaringke pripun? Lah enene telek kebo e. Ana coklat kok dadak digaringke barang, dimasukkan pendingin dadose men ora mudah cair, men ora ledrep. Yo. Goleki si podang jenar har. Neno. Iba bunga atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Tombo. Ya, mangga. Esuk awan. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng teranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti bengi. Eman-eman. Ayo nak. Ya. Gentenan sing kepareng pentas. Ya. Iki kok dadi rindik banget iki. Ya semene wae ora apa-apa. Ya. Biar telake menam, biar telake. Ya. Matur sembah nuwun. Gentenan ayo. Ya. Arep kepareng ngaturke sapa? Ya iki Mbak Tatin. Ya. Monggo. Ya. Gongongane. Gongongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikanuke. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske dikalem. Ya Allah. Sapa iki mau? Sapa? Wahyu mas sapa? Kapok. Dikalem-kalem. Wis ngaku. Arep kapake, Mbak, nek wis ngaku. Tak kempit. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngal apa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngopo? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane meraatin. Kowe langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune oh mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono-kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho penjamku kok. Mbak Mimin lem laku semper. Sliramu mau lho. Kok sliramu lem laku alus. Lho keceplosan lho kono. Ra yo jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem, wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge, tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apane? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen ndek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhun mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae medhun. Sampai. Lah wong ning Kalimantan wedi numpak motor mabrukan kon ngudhukke godean. Ora nggodean aku medhun perapatan kono wae Pak, aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya Mbak. Niki napa Pak? Liwung. Ya. Ora liwung wis ora. Nggih. Ya liwung. Ya. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang. Nek ketemu aku muring-muring lho, Nak. Wah, gimana wae enggak mau bunyi liwungnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya eneng ya. Eneng ning jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dheke nek teko ning wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon nggo dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Ketang tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limpo. Ha iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lah nggih napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Iya. Kula arep dikeki sendok. Heeh, sendok karo apa jenenge entong siji. Lah, nek sendok nyan Tatin kok ora, kok sik tak urus iki. Kok nganggo entong barang maksudnya piye? Mbah aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek nganggo entong arep dele ndi? Maksude men gedhe-gedhe entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Duk. Duk, Pak Seno ya kebacuten. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin nggawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae. Wis kono sekop karo angkong do padu kono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong kuwi wadah letong iki pri. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jenenge pas. Ya, wis ora usah dadak padha regejegan. Iya. Iki style kalem. Aja padha regejegan Nini. Ayo, Liwung. Ya, monggo diaturake yuk. Gembira. Ngapa? Dalange gembira. Dalange panjenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh, kae semire-semir murahan ki semir larang e padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Nggon-nggonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, uga mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabet, dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambute ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh to? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku ki wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50. Nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut nggo mikir karo nggo seneng kuwi. Sing rambut nggo seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ra iso putih. Ra iso putih. Rambut kok nggo seneng-seneng Mas. Kan iki nggo mikir. Rambut nggo mikir. Heeh. Iki nggo mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki ra nggo nyawang sing barang apik-apik nggo seneng to. Ora putih ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir. Lah, kono kok cumbu. Lah apa? Wulu sikil. Lah nek wulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah, engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kok ya kabeh kok didetailke. Ya main cethong ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek nang basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Lho, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke, prengus. Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana ming ora do diapalke. Terus? Aku ngerti aku. Apa? Ah, aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalai kekuatane nang nggon rambut kelek, lah arep ngucapke piye ra? Nah, aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo, wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak ndulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo nyewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Wis ayo. Apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Ora kok sik, bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo nyewowok. Nyun sewu. Mungkin Wonge ndek-ndeke Jawa. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Ning nek liyane ora. Iya. Alung tumindak. Yo, adekke. Ayo Mbak Tatin. Cendol dawet seger cendol cendol. Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol dawet seger 500-an. Gak pakai dawet. Kita. Nah, Jan. Iya. Nah, muni nganggo lagu Cendol Dawet iki nek anu nembang anu joget Tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget Arep Tatin. muni ayo, aku ngerti terus. Ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah sida. Ndang muni. Mah, Lah ngapa? mah ora usah. Oh iya, katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi sak ana meneh lho. Ora ana. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok ya. Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye mosok to Mbak Tatin. ngapa? Mbak Tatin mosok tekan nggo nolak udan barang to koyo gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Ben aku nggo telisir kok malah. Walah sapa iki mau? Kok dijereng nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Oh, padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi 500. Ayo, Sakia. Sik. Ah, iki jogetane beda iki. Deng deng. Iki model India. India. Deng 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 Sakia Sakia. Ah, coba. Coba Pri diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Ana aku diplekoto terus lho. Ya ora mlekoto. Ora mlekoto, wis tok saweran 100.000 ki ra sanggone abot. Nah, Terus ngapa? kudu le totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut gawe totalitas. Tapi laplo kowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi songi bethetet kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri, dung tak dung dung tak. Nano nano nano. Setia penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop. Mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki nganggo melet lho, nganggo melet men kaya kirik. Kirik. Ya. Nan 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 nan. Wo. Ah. Yes. Wes, hop, rasa oke. Wes. Tak bandem gelas lho. Eh wis. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Ye, jatahe sapa kok Indo. Jaya Indo nyambut gawe kok ngedoli. Aku ora iki palsu kabeh. Sindene Pak Seno lewung tok ngene arep Indo. Kok kudu aku? Ra jumbule tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ini mugerakan ngene ndah nek polahe kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange, nek ora dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Segar ora. Saiki iki apa-apa penonton Penonton. Nggih pokoke arep nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok jaluk duwite sik. Nyambut gawe rung rampung kok jaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya engko tenan ning dinehi lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok ngomong ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih duite sik, Ndok. Ya nyambut gawe sik ning nyambut gawe sik engko tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune selak entek. Ora ono entek. Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar mbangun SKE kok. Engko bar iki anggere Seman blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Iki lakon apa? Nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah, sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Meso kena. Ayo mikir delehke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra weh. Nganggo melet mboten sederek. Nganggo. Tak bandem sandal lho. Kok bandem sandal. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine Semar nganggo dlosor barang lho, Mbak. Gah aku mung 100 nggo melet barang. Iya. Jare njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilet lho weh. Aduh. Ah, Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake ngono lho. Dadi kelingan masa Kene kejayaan. yo tak dilatke kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa? Sapa ya, Dik? Ndak lali, ayo ayo. Ayo. Arep nglamur-nglamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Ya nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ngibadah lho. Ngibadah. Iya. Iya. Aku gah melet lho, aku kok ndak. Gedhek to? Melet mboten? Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo ra. Aku gak aku nek melet. Ora apa-apa kok. Ayo, yo gawe wis. Pilih aku joget apa pira? Hah? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piye semene getun kabeh karo kowe. Nek do oh, sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Oh! Katine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banting. Lah ngopo? Tatin ra gelem melet. Lah. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Ma aku nek melet gah yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh, iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis gek rampung ki weh. Apane? Silak waktunya jam 1 liwat lho iki. Aku iki ngedep jam gedhe luwih gedhe iki ro menang. Ra sanggup melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Pisan yo wis gek. Kae Mbak Lho ngene lho. Iki aku melet lho wisan. Dawa banget e. Ayo, sik hop siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na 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 na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Iya. Na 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 na. Melet ya. Pisan. Hop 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 hop. Iya. Piye? Ra ora ta? Hah? Ra ora lek melet. Ora e. Ya wis rasa. Ya. Arep ero wong ilatmu cawang. Ula sendok ya. Wes ya, aja mlokoto aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadohan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Moh melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok meneh dhewe ilatku. Ayo mengilate kok. Ya cantik, sok cantik mung iroh ilate didelok wong kok isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Ngene kok. Sok cantik mbok wong iki sing demen sedekah. Wong ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa ya aku meneng. Bosya. Kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yo. Nano. Sabda Pandita. Awas, yo. Cepet. Ya ora? Ya ora. Sapa sing muni ya apa ora? Ambo. Egol. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya apa ora ora. Ya men kok ya apa ora kok. Gathukane ya ngono kok. Kene iki pun nggih. Wis ya, wis ngono. Ndi jare arep nambahi? Apa? Mongke. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gedhong wis ndak jaluki dhuwit. Limbuk cange ndang apa perlune.